Kyo jengkar sang cundo balagi ras pantes wanipun pulo kadang-kadang nyupi tanah aja. Seblak sampur tanjam aku kumigel sisik pacak dulu sarto kek lampung kridaniyo sang sukumanggul cundakan yang lagu jengkar saking sasono panti masanggrah hama pake aping pinantin sarimbit kinerat terus suko parisul sinambi wara kadang-kadang pita nada nyampur sari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi hamurwakani ngatur lekasing kondo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kojo ngersanipun priagung pangemban pangabating projo ingkang dahar tinulat suho tinulodo para kawula dasih. Jong arsanipun para pinis sebuah aji sebuah ingkang dasan satuhu kawula bekten Bapak Ibu para lenggah sewu para tamu kadang werda muda taruna ingkang satuhu bagya dalasan mulya marak mangayun ngarsanipun Bapak Ibu ngundi dawuh saking kersanipun panjenenganipun Bapak Soeharto dalasan Ibu Mujiati mapan wonten ing laladan keramat sedadi purwodadi saking kadang-kadang pita nada nyampur sari erek mangayu bagyo anggenipun gadai gelar hajat panjenenganipun Bapa Soeharto dalasan Ibu panjenenganipun Mia Ayu Lestari ingkang jinatu krami panjenenganipun Bambang Purwodadi wiwit madya wusana tansah mangya rahayu wijeng ner ing sambikala amin Allahumma amin lumantar kadang-kadang nyampur sari pitanada siang kalem menika nganti Swarawati wilangan jangkep sekawan setunggal boko sawiji kula aturaken dumateng Bapak Ibu sobro lenggah langkung-langkung panjenenganipun ingkang hamangku kati panjenenganipun Bapa Soeharto dalasan Ibu jil saking wewengkon kita purwo dadi rakutane sing dadi nyatane sinden sing kondang kaloko sing kawentar ing nuswantara piyayine cilik imut sapa toh sing ora kenal piyayine diajeng fleksi mangarak mangayun jumangkah wong ayu kali Bapak Ibu sobro lenggah para tamu panjenenganipun Mbak Reswati mijil saking laladan kita
Godong Kota Daun Keparang Mangarak Mangayun Jumangkah Jumeneng Jangkep wong ketiga Wongnya ya ayu Lambine ya api Kebarang Jumangkah Jumeneng penjelasannya pun Mbak Wisnu Lumantara kadang-kadang nyampur sari pita nada Tumuli kalajeng penjelasannya pun Mbak Yuni Ibu Syobaro lenggah para tamu Dos putih kebiari pun kadang-kadang nyampur sari pita nada siang kalengkaning niko Lumantar kadang-kadang nyampur sari Atur pambukaning pahargian siang-siang meniko Lumantar Suwarwati pun kadang-kadang nyampur sari pita nada Sinarengan kulo Gareng deso roso kutro
minangka pambukaning tembang menika lumantar kadang-kadang nyampur sari tembang kangen katur pinuwun Bapak Ibu sedaya para tamu.